Lah nek jenengan didamel Allah mboten saged muasalah kali Allah, mbok piye wae ngrusak. Obah saobahe tangan mesti ana jemuran ilang. Sikil sak mlakune sikil, guyu sak guyu, ngomong sak ngomong gruwegetna wong. Mergo pun mboten nyambung kalian Gusti Allah. Tapi nek tiyang muasalah kali Allah niku napa ingkang dipun gambaraken kalian panjenenganipun Syekh Abil Hasan Ali Asyadzili ingkang kagungan thariqah niki napa khiyarukum dawuh Nabi man zakarakum billahi ru'yatuh. Api-api jenengan niku nek wonten tiyang mirsani jenengan eling kali Gusti Allah. Lho niku lak angel lho ngoten nggih. Kenapa? Mergo awak niki jebul sedaya dados ati mergo nyambung kalian Gusti Allah. Mangkane ngeten niki lak berpengaruh tenggene produk niku saestu. Mangkane Imam Fariduddin Al-Athari niku ndhawuhaken wonten tiyang damel niki napa Pak niki kloso nggih. Nggih. Kloso napa tikar mriki niki. Nen. Ala wong bungkus kok Bang sebut sakarepe napa? Kloso, tikar. Niku nek wonten tiyang damel tikar kok kalih maca selawat ngoten. Allahumma sholli ala Muhammad. Mengke titen wonten tiyang atik sare teng tikar niku nyipin lak apik-apik. Nyipine mesti sae-sae. Ning nek wonten tiyang kok nggawe kloso damel tikar niku belas gak eling kali Gusti Allah, gawe turu nyipin lak elek-elek. Makanya sampai hati-hati jenengan nak bangun masjid, ojo sampai kecampuran barang-barang haram. Lah ngoten nah. Mergo napa? Mergo nak sujud ning kono keramike barang haram. Niku ya dienggo sujud tuh eling utang, eling ngoten. Ana wong salat ning jero niku Allahu Akbar ngoten ya ora khusuk lengak-lengok. Karo mikir bendina kok ngene. Laking napa begitu kuatnya pengaruhipun naminipun ruh. Mangkane ruh niku perlu diasah. Asahe kanthi napa? Zikir dumateng Gusti Allah. Mangkane Sayyidina Ali nalika tangklet dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyut tariqati aqrabu ilallah. Thariqah napa sing saged mendekatkan diri kepada Allah? Nabi jawab zikrullah, eling kalian Gusti Allah. Lah watek kula jenengan sedaya niki mangkane mlebu thariqah kenapa? Mergo gak tau eling kali Gusti Allah. Cobi ibuke wonten ta niki? Ibuke niku nak nyekel duit kathah badhe teng mall niku lak belas gak eling Gusti Allah. Belas sing dieling-eling ku merek klambi, merek kudung, merek sandal. Nggih napa nggih? Barang mlebu mall dadak duwite dicopet wong ilang nembe. Ya Allah. Jadi elingi Gusti Allah niku manusa nek pendak susah. Padahal dawuh Nabi kan mesti napa sih? Ta'arrafillaha firraha ya'rifka fisyiddah. Ingatlah Allah di saat engkau kaya, Allah akan mengingatmu di saat engkau miskin. Ingatlah Allah di saat engkau susah, di saat engkau napa? Bahagia. Allah akan mengingatmu di saat engkau susah. Mestine ngoten, ning manusa mboten nek oleh nikmat lali kali Gusti. Tapi nek wis susah lagi innalil masya ya Allah. Loh, lak ngoten nah. Gelem istighosah nek pendak duber-uber tagihan utang ngoten niku. Wateke manusa niku ngoten. Lah mangkane dikengken zikir kalian Gusti Allah, zikir paling sae.
Lanjur thariqah niku napa? Wong sing ora ngerti, thariqah niku dianggep bangsa kejawen, klenek mboten. Thariqah niku ajaran langsung saking Gusti Kanjeng Nabi. Mangkane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhaken asy-syari'atu af'ali. Syariat itu penggawe napa? Aqwali, ucapanku. At-thariqatu af'ali. Thariqah niku pelaksanaan. Dadi syariat niku teori, Pak. Salat sakmene ngene-ngene. Lah thariqah niku napa? Nglakoni niki wau. Niki namine napa? Thariqah. Sampeyan lak ngeten wonten tiyang sing salat subuh niku ana 2 rakaat, niate ngeten. Niku syariat. Lah sampeyan nglakoni salat niku masuk babakan napa? Thariqah. Malah manusa niku kadang-kadang lak mboten nah. Wong ilmu agama niku oleh 9 bijine, ning subuhe ya jam 9. Lak kata to ngoten niki nggih napa nggih? Lho wong-wong sing do gendaan, wong sing do pacaran tahun baru ngoten nu padha rangkul-rangkulan lanang wedok takoki ngoten nu ngerti dosa apa ora? Lak ngerti kabeh. Ngerti. Tapi dilakoni. Mangkane para imam-imam riyin niku nak muni a'udzubillahi minasyaitonir rajim niku kali isin, Pak. Kok mergo gak Allah sing perintah ngoten gak mentolo. Mergo nyatani manusa niki prakteke luweh setan tinimbang setan. Jenengan niki kok aku ngaji kok diguyu to. Kula niki ngaji tenanan. Lho para imam niku maca a'udzubillahi minasyaitonir rajim niku kali isin, Pak. Saya berlindung kepada Allah dari godaan setan. Mergo napa? Mergo setan niku asline dadi gurune malaikat 500 tahun. Njaga swarga 500.000 tahun. Teng langit sab pertama namine Al-Habib, langit sab kedua namine Al-Wali. Setan niku ning mergo Allah perintah piyambake sitok mawon dikengken sujud dateng Adam mboten purun. Gara-gara niki tok akhire fakuntu mal'unan ila yaumil qiyamah, saya dikutuk Allah sampai dina kiamat gara-gara dosa pisan. Lan jenengan niku lho dosa ping pira? Lho ngono kok mentolo muni saya berlindung kepada Allah dari godaan setan, wong kowe dhewe iki luwih setan. Ojo-ojo setan iku malah ndonga saya berlindung kepada Allah dari godaan manusia. Lha niki mila runutan wong dikongkon dzikir eling kalih Gusti Allah sing dipun ngendikaaken afdhalud dzikri taqarruban ilallah fa'lamu annahu la ha'il. Monggo ping 3. Ha illallah. Malih la ilaha ill. Sepeda malih. Niku api-apike zikir. Lah kenapa kok api-apike zikir la ilaha illallah niku jumlah hurufe wonten 12. Nggih napa nggih? Ora tau ngitung kok, Pak. Jenengan sampun nate pireng namine Imam Ghazali ngeten ngaten. Tangklet malih, nate pireng namine Imam Ghazali ngeten. Jenengan nate pireng namine Imam Sokrates. Nan dereng nggih. Lah Imam Ghazali kali Imam Sokrates niku dawuhaken di dalam Choice of Human Creation. Paham napa mboten ngeten iki? Paham to ra Kang? Cross of Human Creation, asalah niku asal penciptaan manusia niku nggih 12. Siji introvert namine istidkhaliyah, wonten istikhrajiyah napa ekstrovert. Introvert niku napa? Introvert niku sudur dodo niki, Pak. Niki namine introvert. Dodo niki nek dibuka lebete wonten namine fuad. Fuad niku nek dibuka teng lebet namine qalbu.
Kalbu niku nek dibuka, jerone malih niku wonten lamine lub sing diarani ulul albab alladzina yazkurunallaha sak terus niku. Lub niku nek dibuka malih, jerone wonten lamine sakof. Sakof niku nek dibuka malih, jero niku wonten istananipun Gusti Allah sing diarani ismiyah, namaku. Lah ismiyah niku nek wong Jawa ngarani ismaya. Dadi wong sing jenenge ismaya niku paling dhuwur, sakbariku wis almarhum. Lah sakniki ekstrofite napa? Sulalatin mintin nutfah alaqah mudghah lahma wa idama wa jasada. 6 ekstrofit 6 introfit dikumpulaken siji rolas digerakno kalih nyawa sing namine la ilaha lho ngoten lho. Mangkane tiyang niku nek kadung wirid niki wau ping pinten lak mboten kata-kata nemen mergi wekdal ngoten la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la illallah. Lah mungkin nek pun suwi la ilaha niku ilang. Wong la ilaha niku lak peteng. Nggih napa nggih? Wong asal niku la ilaha, belas ora ana pangeran. Terus illallah kejaba Gusti Allah. La ilaha peteng, illallah cahaya. Mangkane barang niku nek cahaya niku mergo ana peteng lak ngoten nggih. Nggih napa nggih? Kena apa peteng mergo mboten wonten cahaya. Kena apa seneng mergo wonten susah. Mangkane nek jenengan diparingi susah niku sakjane badhe diparingi ngeten iki paham napa mboten to? Nggih. Sumuk niku enak napa mboten? Mboten, tapi jenengan pripun carane iso ngrasakno nikmate kipas angin nek mboten sumuk. Lah ngoten nggih. Nggih, mangkane sing saya tiyang niku sumuk sumuk. Lho ngoten lho. Kademen niku lak mboten enak to nggih. Kademen mboten enak, tapi pripun carane jenengan iso merasakan nikmatnya napa namine? Nikmatnya selimut, hangatnya selimut nek jenengan mboten kademen. Dadi nek sampean kademen golek selimut, kademen niku la ilaha, selimut niku illallah. Kongkepen niku la ilaha, kipas angin niku illallah. Lho ngoten maknane niku ngoten. Dadi wong niku aja kok seneng tok. Dadi kaya duwe anak nakal ngoten niku aja terus diwoplaki ditutuki. Mergo jare anak nakal mergo kurang tutukan mboten ngoten. Mergo duwe anak nakal terus suwanteng yai dikongkon salat duha, dikongkon salat qiyamul lail, dikongkon poso. Lho akhire kan terus akhir napa? Akhire tiyang niki saged poso, saged qiyamul lail, saged duha, saged tahajud mergo anake napa? Nakal. Dadi sampean mlebu swarga gara-gara anak nakal. Lho ngoten niku mbok ya matur nuwun. Matur nuwun, Nak, kowe kok nakal. Lho kowe dhisik gak nakal bapak ya ora ngene. Ngoten lho. Lah nek wong ora ngerti ya terus ditutuki radio niku wau. Radio rusak ya sampean dandani solder terus suarane penak. Lah ngoten nggih. Mangkane ngeten iki ana la ilaha niku peteng, illallah niku napa? Padang. La ilaha niku urusan donya, illallah niku urusan zikir termasuk thariqah. Lho ngeten iki lho namine illallah. Manuk wong wiridan la ilaha illallah engko petenge ilang karek illallah. Engko suwe-suwe ilane wae ilang kok, Pak. Karek napa? Allahu. Engko suwe-suwe Allah ya ilang karek hu niku napa? Hu niku dhamir sya'an fa usribat makna dhamiryani balik ning gone Gusti. Ngoten lho nggih. Mangkane tiyang niku nek sampun mlebet teng thariqah, wong thariqah niku af'ali dawuh Nabi, penggaweanku. Lah hakikat niku napa? Hakikat niku ahwali. Niki umpamane segara. Syariat niku napa? Prau. Jangan ketika mlebu thariqah kudu paham syariat, minimal urusan salat ngertos. Gitu. Urung ngerti salat mlebu thariqah piye? Non. Lho. Elek-eleke wong ku nek wong goblok ahli ibadah.
ana wong bodho serbanan. Jubahan, nyekel tasbih Allah. Allah. Wong padha wah, padha niru kabeh. Wah, iku Syekh. Asy-Syekh. Dua dak salat duhur usolli fardhu dhuhri rakaataini. Wong padha niru kabeh. Ditakoki hukum ya ngawur. Pripun yai hukume tiyang pacaran? Ora ngerti ya muni ya. Kalau pacaran itu Islami ya ndak apa-apa. Lho napa no pacaran Islami niku? Pacaran Islami itu kalau mau pacaran ya baca bismillah, selesai pacaran baca hamdalah. Lho. Ya kiai senewen ngoten niku. Lha wong badhe toreka ngesari ade salat pun ngertos. Mboten urusan detail-detail. Jadi salat ngertos, poso ngerti, urusan haji ngerti, ngoten mawon. Ya mlebu teng kene tarekah. Tarekah niku ibarate segara. Lah syariat niku napa perahu? Lah jenengan ape mlebu nang segara nyebrang tanpa perahu? Ya saniki Pak ampun wonten jembatan Suramadu ngono. Lah jembatan Suramadu niku namine nggih syariat. Lah hakikat niku napa? Hakikat niku mutiara sing teng jerone segara maknani hikmah Allah nurunaken syariat. Jadi syariat hakikat kalian napa namanya thariqah itu satu paket. Lah nek jenengan hakikate tok. Salat Pak. Wong mlebu swarga yo hakikate ya takdir Gusti Allah ngono. Ora usah nek salat-salat ngono. Nek Gusti Allah ngersakno swarga ya swarga, neraka ya swargane mbahmu. Mangkane tenggene thariqah wonten istilah mutamanni, wonten istilah mutaanni. Lah jenengan niku tikengken dzikir, nek tiyang dzikir kali Allah, terutama la ilaha illallah, nek sampun ngoten jenengan mengke wonten jiwa naminipun at-taslim li amrillah wa tafwid lillah. Wong niku pasrah kalian Gusti Allah. Maknane napa sih? Wonten hadis ngeten, zaqa ta'mal imani man radiya billahi robba. Wong sing iso ngrasakno nikmate iman. Nikmat iku lak wonten tiga nggih, nikmat donya ngoten niku paling ndek Pak. Wong duwe montor apik ngoten niku nikmat paling napa? Wong duwe sawah ombo niku nikmat paling ndek. Nikmat nomor kalih niku namine sehat. Napa Pak? Sehat. Dhuwur maneh namine nikmat napa? Iman. Ana wong duwe bojo wayu niku nikmat paling endek. Ana wong kok sugih niku nikmat paling endek. Nek ora dikeki nikmat sing nomor loro namine sehat kanggo apa? Montore apik tapi loro-loro. Sampai nanti tumon wonten pasien di mod mobil ambulan terus ngelem montore enak tenan ambulan nanti nan lak mboten nate ta nggih mergo lara gak iso ngrasakno deh wong duwe bojo wayu ngoten tapi nek ora sehat nek Gusti Allah maringi penyakit ora usah penyakit nemen-nemen mboten kok anyang-anyangen ngoten bojo wayu kuwi ora ana artine ta Pak mau anyang-anyangen ngono masaan muake tapi nek Gusti Allah maringi namine sariawan yo rusak kabeh. Iki lho kare ora gule ora kabeh. Lah nikmat sing paling dhuwur niku iman. Wong niku nek wis pasrah kali Allah, maknane napa sih? Marem duwe Gusti Allah. Gusti Allah yo marem duwe jenengan, ngoten lho. Nek jenengan gak marem kali Gusti Allah yo gak marem duwe makhluk kaya sampean. Iso-iso rada getun malah gawe kowe. Tiang niku nak teng putih kan teng dokter ngoten niku. Nek jenengan mampa-mampa terus wonten tiang mlaku-mlaku sarunge dibrejelno ngoten muring-muring to nggih. Mergo napa? Mergo mboten marem kali sing brejelno niku. Tapi nek sing ngangkon niku wau dokter. Lak malah bantu to, monggo. Malah dokternya mboten derek mbrejelno niku malah piyambake sing ngeten niku. Padahal piyambake ngeten niku badhe dinapaken.
suntik. Lho niku wis marem kali dokter ya gak apa-apa. Monggo ngoten niku. Sarunge dicopot. Berwejil lho ngeten iki. Lho sampai nak marem kali Gusti Allah, dikongkon salat marem, kongkon poso marem, marem kali dokter, kongkon nyopot sarung copot kok, malah takok copot sedaya dok lho ngeten. Sampai dokternya malah mboten pun, sak monten mawon pun. Padahal dokternya nyekel suntik, jangan disuntik ces, lho ngeten. Wis marem, ora apa-apa. Lho, wis disuntik ngoten iku iso bar marane doktere. Pinten, Dok? Piye ya Jal, Pak?